aku bisa anduweni marang sang Kasulasmi. Tukung dados awas dan luar biasa nggih. Genduk Umi Hafifah, assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Cahyo Kuntadi. Dan elak tenan. Wis dewasa, wis gedhe ya, Pak. Wis gedhe. Tur gumunku bareng sinden-sindenku iki kesorot kamera ning nggen YouTube ngene kok. Mencorong kabeh, menyala. Mongko aku mbuktekke dhewe wong mau iki turu iki ya tunggal homestay karo aku. Tangi turu iki bah lek angop abape jan. Ning bareng wis duandang kejawen walah cantik-cantik tenan. Iya. Ayo Nduk Umi, matur nuwun ngaturake salam hormat marang Bu Guntin sak keluarga lan ugi para pamirsa ingkang kepareng rawuh wonten dalem mriki lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Yo. Nggih, saderengipun kula nembang kula badhe ngaturaken panuwun dumateng sedaya para pamirsa, sedaya tamu undangan, wabil khusus dumateng Bu Guntin. Nggih, Pak. Nggih, leres. Bu Guntin ingkang gadah hajat. Mugi-mugi Bu Guntin sehat selalu, panjang yuswa, rezekine tambah kathah nggih, Bu. Amin. Terus kagem penonton mugi-mugi nggih panjang yuswa. Amin. Rezekine tambah kathah. Nggih. Terus mengke nek rezekine sampun kathah ampun kesupen nanggap wayang nggih, Pak. Bu. Anu disapa akeh lho Umi Mania, Nduk, sing nang YouTube iki. YouTube. Kangen to, suwi ora kok sapa to. Nggih. Halo. Aduh. Teman YouTube. Halo Bandung ora. Gaul ya Om ya. Nggih, terima kasih untuk teman-teman yang di YouTube, Pak Dwijo, sedaya pokoknya Umi Mania Fans Club. Waduh, ya. Nadianto sampun sepuh-sepuh tapi malah mentes kok, Pak. Wah iya. Pancen ngono kuwi kok. Mergo suaramu iki pancen ya apik tenan. Mula raneh ramokal kathah piyai sepuh ramung kakung putri sing bener-bener tresna karo sampeyan ngono kuwi. Yen ngrungokke suaramu direwangi grantes, nangis, trenyuh ngono kuwi ana. Iya. Mula minangka ijole saiki tembangno salah satu lagu yang mampu menghantar kamu melejit sampai sekarang. Ya kuwi Podang Kuning. Nggih, Pak. Ya, siap. Ayo. Bawani, Nduk. Yuk, Umi Hafifah. Nadian wujud temong beksi
Lah iki lho Nduk, malah iki langsung Umi Mania ki ngechat karo bapakmu iki lho. Ayo. Pripun, Pak? Sugeng ayahi pakaryan Mas, mugi panjenengan sakadang pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun kesarasan panjang yuswa ugi rejeki ingkang lancar, grojok nganti kaya grojokan. Dene ingkang kagungan kersa pinaringan kesarasan ugi bagya mulya. Nggih. Saking kula Umi Mania Halintar Cakropatnaba. Wah, iki piye? Waduh. Kowe duwe penggemar mongko iki dosen pedalangan isi Surakarta lho, piye? Nggih to. Ora main-main kowe ora. Ayo. Jos kuwi. Ayo. Tapi lak mboten nyawer. Mboten nyawer to. Oh, ora kudu nyawer wong katresnan nun sewu sing jeneng katresnan sawer tur ora kudu dhuwit to, Nduk. Pamane didongakne muga-muga sekolahmu lancar, digunakne muga-muga sok kowe entuk jodoh sing bener-bener soleh dan juga tanggung jawab. Amin. Lambene ora malah. Ayo, ling amini tenanan. Tenanan mergo pancen saiki dheke lagi dhewe. Ya to. Nembung calana lanang ditolak kabeh. Ayo. Mboten lho, Pak. Ora ya, Nduk ya. Mboten. Ora mungkin wong cantike kaya ngono. Nah iya. Nononan ya, Nduk. Masuwe gangkung lana. Ya. Golek isi podang jenar. Nano. Iba bunga Nano. nyanding bisa dadi Miner, Nduk. tombo wilujeng niskala ya podang kuning ya Mak. Ini juga doa terbaik untuk Bu Guntin sekeluarga, khususipun mempelai berdua. Tegese podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga mulai malam hari dan seterusnya Bu Guntin sekeluarga terbang tinggi terus ke jam keemasan. Amin ya rabbal alamin. Ya Nduk Umi Hafifah podang kuning dados. esok awan ning omah wis ora krasan luyuran anggur nek sing tak sayang mobeng niteranggonku goleki ora krasa esok awan
kasih Genduk Umi Hafifah. Ya. Ora ngira ya, Mak. Nadyan iki wayangan mapan ana ing gudang kaya ngene iki sing disulap menjadi gedung pertemuan. Ning nyatane kepenak temenanan. Hawane malah kaya rekaman, Nduk. Iya, luar biasa ki penak banget akustike ya temata kanthi becik. Sound sisteme ya bergas. Iya, Lintang Asmara. Sapa? Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo. Men ora merasa makan gaji buta ya. Ditampilake karo Rokomas Muhammad Taslim. Iya. Apa kaya apa iki? Ayo Mas Taslim mriki ya. Gandeng tanpa bintang tamu sampean lagi tak dapuk dadi jok luthuk. Ayo. Ayo men jumeneng berdua arum Bali. Yuk dados. Ayo Mas Taslim berdiri. Wong sing putri wae wis mbeksa cara Bali kaya ngono kok. Sing kakung malah ning ketapang iki piye ora. Ditugasi ciki-cik kok, Mas. Ditugasi ciki-cik kok. Lho mboten lek teng mriki niku all round, kudu serba bisa. Nyatane jenengan nggih saged ngoten kok ya. Joget Bali dhewe, ayo. Sini. Ayo. Kedinginan Pak Yoyo, jadi masih sulit. Oh, masih sulit. Coba ndang rono. Dadi lek joget Bali iki sing penting mripate sik sing digarap. Iya. Anggere sing tengen mlerok nengen, sing kiwa mlerok ngiwa, kuwi berarti wis Bali. Kero lho, Pak. Kero. Kero. Iya, ngono kuwi. Nggih. Mbak Tuti, halo. Sik semangat ta Mbak Tuti? Oh, saya selalu semangat. Alhamdulillah. Nadyanto wingi ya bar Kapanaraga, saiki tekan Lumajang Pranajiwa. Walah, panjenengan isih sehat seger kewarasan tenan. Amin. Nggih. Mas Taslim pripun? Alhamdulillah sehat. Nggih. Aku takon napa kok pripun? Lah kabare to? Mboten. Mboten. Kok mboten tumbuh-tumbuh jenengan nggih. Namanya Kok panene ngono karo Mbak Tuti ngono lho ora. Nyatane bareng jumeneng berdua ya wah ketok le serasi. Mboten. Hah, mboten piye? Mboten serasi. Hah? Dia dianggap serasi ngono lah. Rasa wedi sampean wedi to? Terus apa? Ya sampean ngerti, bojone sampean streaming, sampean kan laki-laki penakut. Sampean kan laki-laki penakut. Padha karo dalange kok. Dak, Pak Yoyo ora penakut kok. Suami takut istri. Ora. Pak Yoyo ora penakut lho. Perlu dicontoh. Lek garwane streaming aja wedi Mas Taslim. Kaya Mbak Tuti iki lho, bojone dikeki HP Nokia 3310. Dadi ora iso streaming ngono kuwi. Melihat ya Pak Yoyo. Hah? Melihat. Melihat. Tapi oh, nek iya. eling tok, Pak. Soalnya saya tuh pripun nggih mboten selalu diawasi karena pun percaya bahwa saya tuh nggak mungkin neko-neko. Tenan ya Pak Yoyo ora percaya. Syukur to lek wis eling Purwoduksina. Iya, iya. Syukur muga-muga iso ngono terus ti apik temenan. Amin. Iya, nggih. Monggo. Ngopo to ah? Diaturake Lintang Asmara. Wah iki pokoke sing berbau katresnan kabeh mergo iki kagungan kersa mantu Bu Guntin. Spesial buat teman-teman berdua. Nah, gimana? Semoga berbahagia selamanya sampai maut memisahkan. Wah, Ya. amin. Untuk Bu Guntin gimana? Diberikan
lancar, kelancaran, kesehatan, bagas waras, diberikan panjang umur. Amin. Untuk para penonton gimana? Wah, nge-MC tenan nih. Untuk para penonton loh, itu penting loh. Oh iya, semoga lekas menanggap Mas Anom Cahyokun tadi. Amin. Untuk tukang sound kita Mas Glonter gimana? Jangan menghilang. Senengane ngilang ya. Iya, bener Tik, bener. Mulai ra dijiret sikile. Lah ndelok story niku nyapo itu teko tebon-tebon ibu cah iki ora. Ajeng ngilang Pak niku wau ana Raga Lumajang karepe mau bareng kancane. Nah iya to. Lintang Asmoro, Mbak Tuti versus Mas Taslim. Oke. Yuk, tetos Madangkara. Oh ye. Madang. Bersama Madangkara. Lintang Asmoro. Hey. Iya, iya. Digoti, digoyang putih. Eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulati. Digoti, digoyang putih. Sukses untuk Bu Gunting sekeluarga. Semoga barokah.
biasa jan. Ayo Mas Taslim digotik Imam. Ayo digoyang tutik jan lemes nantian.